Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, pagi hari ini kalian ketemu lagi dengan Bu Har, yaitu belajar bahasa Jawa. Sebelum saya mengawali bahasa Jawa, marilah kita berdoa memohon kepada Allah agar supaya apa yang saya sampaikan nanti bermanfaat dan mendapatkan ridho dari Allah SWT. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa ummati wa dzurriyyati. Summa ila ikhwani minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wa syuhada'i wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wa ulama'il amin wa musallifin wa alaihi wa jami'il malaikati muqarrabin khususan Sayyidina Sa'adur Qadir Jalan wa khususillah. Sambil hidayah manusia guru-guru yang menanggung selalu mendapatkan rahmat dari Allah SWT dan mendapatkan perlindungan dari Allah SWT. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli salatan kamilah وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بأدد كل معلوم لك برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا. ربي زدني علما وارزقني فهما وَجَعَلْنِي مِنَ الصَّالِحِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Anak-anak, marilah kita lanjutkan pelajaran pagi hari ini dengan tema drama modern. Drama modern. Drama modern iki ora padha karo drama tradisional. Nah, urip ing alam dunya iki kena diibaratake mung kaya dene wong mampir ngombe. Mampir ngombe. Dadi urip ning dunya iku ora suwe, mung sedilo. Masih toh iku sampe 100 tahun iku ya mung sedilo. Ning ngendi sing suwe mengko? Ya. Ning alam barakah. Nah, nanti mengko yen awake dhewe wis sedo ya. Dadi saiki lahir menungso kuwi ya tahapan-tahapan. Awale saka roh. Roh iki Gusti Allah iku nyiptakno roh iku sepisan. Iwa wa'alam, Gusti Allah nyiptakno roh iku ono pirang M, ono pirang triliun, iku sing weruh mung Gusti Allah dhewe. Nanging Gusti Allah mudhunno roh iku mulai saka alam kandungan, alam dunya, banjur ning alam kubur. Nah, awake dhewe iki wis urip ing alam dunya. Lah wong urip ing alam dunya kuwi kaya dene drama. Kaya dene wong main sinetron. Dadi urip ing alam dunya iki kena diibaratake
kaya dene wong mung mampir ngumpi. Tegese mung sedilo. Ana maneh sing ngarani menawa panguripane menungso ing alam donya iki mujudake sandiwara. Nah, kaya dene sandiwara. Ya. Kaya dene sandiwara. Lah, ning kene ya jenenge sandiwara. Sing dadi sutradara jroning panguripan ing alam donya yaiku ya Gusti Kang Maha Waos, Kang Maha Agung, Maha Kuwasa utawa Gusti Allah. Saben-saben menungso mung mujudake paraga utawa peraga ing basa Indonesia kang ora bisa uwal saka kekarepane sang sutradarane. Sapa sutradarane yaiku Gusti Allah. Lah saiki yen ing sajroning drama sing asring disiarake ing layar utawa ing kaca TV, sapa sing dadi sutradarane? Nah, kabeh iku mau nduweni tujuan. Gusti Allah nyiptakno menungso diwenehi akal pikiran sing sempurna. Nah, akal pikirane menungso iku kudu dimanfaatno kanthi apik, kanthi tatanan. Ya. Lek bocah cilik lahir durung ngerti apa-apa, diajari akhire ngerti. Bocah cilik lahir. Ora nggawa apa-apa. Banjur nang wong tuwane diajari yaiku diresiki. Banjur dipakai. Nah, lek wis diresiki dipakai ora lali esik diwenehi panganan. Pertama ASI. Rodok gedhe meneh wis ditambahi meneh bubur. Akhire saka sego lan kaya kuwi saiki. Nah, semono uga drama. Ya. Iku ya termasuk drama. Dramane menungso, menungso urip. Lek wis wong tuwa biasakno kaya ngono, lek wis gedhe ya. Dieloni. Nang awake dhewe dieloni, awake dhewe biyen cilik ya ngene iku kabeh padha. Gak ono lahir langsung gawe klambi ngono ra ono. Kabeh lahir iku ora nggawa apa-apa. Nah ning donya diwenehi nang Gusti Allah dilengkapi karo akal pikiran sing sempurna supaya apa? Iso manfaatno akal pikirane sing sempurna iku mau. Lek sing akal pikirane enggak sempurna, ya nang mengko kaya kewan. Ya. Kewan iku mek mangan tok tapi ora ruisin. Alor ngidul ora ono sing nganggo klambi. Mangan yo ngono. Pek sapa ae ditutul. Ora ngerti iki wekku apa duduk ngono ora ngerti. Iku jenenge ora duwe akal pikiran sing sempurna. Semono uga menungso. Dilengkapi akal pikiran sempurna supaya apa? Nah, supaya iso manfaat. No, akhirnya ambek akal pikirane sing sempurna mau iso beda. No, endi sing apik lan endi sing elek. Semono ke drama, drama iku asale ya ngono kuwi. Ya, makai sing cerita. No, bab penguripan. Bab gesange menungso ing donya iku akeh. Kaya kuwi lek ndeleng drama ing sinetron. Ya. Paling ya ngono-ngono iku, ya. Paling apa? Omah api, mangan lengkap di meja,
tapi isine tukaran. Nah, iku drama sing ora bener, sing awake dhewe aja niru. Wayahe omahe apik iku tambah uripe apa? Enak, tentrem, ayem, iso ibadah. Bersyukur nang Gusti Allah, tapi drama kuwi rata-rata isine tukaran. Kecelakaan, lebur rumah sakit, nah iku rata-rata. Nah, mula saka iku iki awake dhewe arepe sinau bab drama modern. Drama modern ora padha karo drama tradisional. Drama modern tata carane gelar mentasake dijumbuhake karo kemajuane teknologi. Ya. Teknik lan mentasane uga manut kemajuane jaman. Iki drama modern. Isi cerita sing dipentasake ya dijumbuhake karo kahanan ing jaman modern saiki. Jelas ya, kowe ndeleng drama ing TV mesti omahe apik-apik, gede-gede kaya dene ya jaman saiki ya. Siji ambek sing biyen jama sing isih tradisional ya, paling omahe sing nganggo sesek. Terus panguripan ing desa. Nah, ngalor ngidul mung ketemu pitik karo kucing, sapi lan sapi turuti. Dadi yang drama modern isi cerita sing dipentasake ya dijumbuhake karo kahanane jaman modern saiki. Drama tradisional sumber ceritane saka buku-buku babad, dongeng, apa dene cerita rakyat. Iku sing tradisional. Cecebek modern iku mau. Nanging jroning drama modern sumber ceritane bebas. Bisa dijupukake saka buku-buku babad, roman, dongeng, apa dene cerita rakyat. Malah bisa dijupukake utawa dikarangake saka cerita panguripan kang dumadi ing masyarakat. Ya kaya jaman saiki drama-drama iku kabeh kan ya uripe masyarakat. Ramene ing masyarakat, ramene jaman, jaman-jaman modern. Nah, drama modern sing dipentasake lumantar televisi, ya. Iku kerep diarani sinetron. Ya. Sinema elektronik iku disingkat sinetron. Yen awake dhewe nonton drama modern, ateges awake dhewe nonton lelakon panguripan kang dumadi ing masyarakat. Nah, mulane kowe lek ndeleng drama iku kadang-kadang wis ngerti alure. Oh, iku kok bakal ngene. Oh, iku kate ngene. Paling-paling kok ngene. Nah, mergo apa? Sebabe sing diceritakno bab panguripane menung manungsa. Jadi iku ya. Nah, ning kene struktur teks drama modern sing pertama alur. Alur iku plot ya. Mari ngono praga. Nah, biasane lek praga iku lan wewataane, watake ya. Lek dramane sedih berarti watake watak sedih. Dramane sing diragakno iku seneng, nek kene watake ya watak seneng. Lek kereng ya kereng, lek sabar ya sabar. Banjur
sak banjure peraga dialog. Dialog iku omong-omongan, kata-kata, ucapan. Ya. Banjur setting utawa latar. Nah, diterusake ning kono ana tema utawa lakon, ya. Tema utawa lakon. Nah, sing terakhir dhewe yaiku pesen moral. Pesen moral iku amanat. Nah, kabeh drama iku ya, mulai saka alur ya, banjur praga, dialog, setting, tema, diakhiri pesen moral. Nah, saiki bab alur. Utawa diarani apa? Plot. Plot. Alur. Iki mujudake rerangkening cerita utawa nerangake. Nah, konflike para paraga. Saka wiwitan nganti tumekaning pungkasan. Iku diarani alur. Nah, iku ana alur maju, alur mundur, lan ana alur campuran. Lek alur maju oleh nyritakake urut saka wiwitan nganti pungkasan sampai tamat. Iku alur maju. Yen alur mundur, oleh nyritakake biasane dijujuk saka pungkasan nalikane wis arep rampung, banjur baleni dicrita sadurunge. Iku jenenge alur mundur. Yen alur campuran kepriye? Yen alur campuran mujudake gabungan antarane alur maju lan alur mundur. Nah, iku bab alur. Banjur sing nomor loro, paraga. Praga. Paraga. Paraga lan wewatake mujudake para paraga sing main jroning drama. Adidasar lakune cerita. Nah, iki ana paraga sing tansah lelawanan karo paraga utama. Biasane digeting penontone paraga sing paling jahat ngono kuwi, ya. Biasane penonton iku melu-melu, melu kegawa, pegel, ora seneng, ya. Banjur ana paraga sing tumindake becik, bener, biasane disenengi penonton. Nah, kayak kowe lek ndeleng drama. Lek pas progon peragane iku wong jahat, kait metuwe kowe wis melu mangkel. Duh, delok rupane raine kaya ngono. Tukang ngapusi. Muas notake wis wega. Nanging lek paragane iku sing nyenengake, kait metu ae wis seneng deleng. Ya. Nah, mergo menungso diwenehi akal pikiran sempurna, kowe lek ndeleng drama ana paraga sing nyenengake ya tiruen sing apik ditiru. Nek kowe sing paling gak seneng mergo jahate,
tinggalen ojo ditiru, iku jenenge pesen moral utawa amanat. Ya, paling akhir lah pesen moral utawa amanat. Dadi lah awake dhewe deleng drama terus ana sing paling gak disenengi. Iku watake aja ditiru. Tapi lek sing paling disenengi mergo jujur, apik. Nah, iku ayo ditiru, iku jenenge paraga. Banjur dialog iki mujudake pirembugan sing ditindakake dening paraga drama. Jenise basa sing digunakake ya. Ana sing nganggo ngoko, ana sing nganggo krama. Nah, kadang-kadang ana sing nganggo basa sing kuasar, sing welek-elek. Iki ya ngono. Tetep kowe pesen moral iki kudu kok jaga, kok ugemi. Sing elek aja ditiru, ayo sing apik ditiru. Lek bahasane apik, alus, ya. Sopan. Nah, iku apake dhewe ya iso niru. Iku sing diarani dialog. Banjur setting, ya. Setting mujudake papan panggonan kanggo main drama. Wektu dumadine kedadean lan kahanan kang diceritakake jroning pagelaran drama. Jenenge apa? Setting. Setting. Dadi di setting papan panggonan kanggo main piye ya. Iki yo kabeh mau disesuaikno karo judule dramane. Iki bab settingane, bab latare. Banjur tema. Tema mujudake bakune cerita jroning drama kang sifate objektif. Jadi tema, tema iku padha karo lakon. Nah, tema iku padha karo lakon. Judule, judule drama. Upama kowe ndeleng drama judule amanat. Nah, berarti ning kono iku sing uwake iku amanat-amanat kang apik, kang becik. Banjur judule bocah sekolah. Nah, ning kono ya bab bocah sekolah isine. Pondok modern. Nah, berarti ning kono isine santri-santri tok. Aja kaya kunanta. Iku ya pondok modern tapi isine sakjane buar gak setuju iku ya. Mosok jenenge pondok isine tukaran tok. Mari ngono sentimen. Mari ngono wani karo gurune, wani mbek yayine, wani mbek durane. Nah, iku gak bener. Kayak sing ngono-ngono iku ora ana pesantren sing kaya drama kun antang ngono kuwi ora ana. Ya. Iku mung cerita. Ora perlu ditiru. Kowe lek ndherenge ya apa ya sing seneng-seneng tok ae dideleng. Sing elek-elek tumindake ya. Aja ditiru. Omongane ya aja ditiru. Jupuken sing apik-apik. Pituture gurune nang santrine sing apik iku contohan. Nanging kaya santrine sing apa sentimen mbek kancane, senengane tukaran, senengane ilok-ilokan, gosip. Nah, iku aja ditiru. Ati tema iku judule, ya. Judule drama iku mah. Banjur pesen moral. Pesen moral iku amanat, ya. Pesen moral itu mujudake piwulang kang kinandhut jroning naskah drama. Jadi ning naskah drama kuwi ana piwulang sing becik, ana pitutur kang becik, ya.
Nah, kang apik iku sing kudu ditiru. Amanat-amanat ngono kuwi sing kudu ditiru. Iku jenenge drama. Dadi awake dhewe urip ning donya iki ya kaya dene drama. Sejarah awake iki. Bisa lek wis mati ngono kari critane tok ning donya. Dadi wong urip kuwi kaya dene wong sing lunga mampir ngombe. Ya. Mampir dilu golek sangu. Ya, golek sangu. Sampai menungso urip iku besok bakale mati. Nah, saiki pesene Tuhan. Apa pesene Tuhan? Nek kowe kepingin dadi murid sing sukses, nomor siji aja wani karo wong tuwa. Gitu kene. Gitu kene. Aja wani karo wong tuwa. Aja nyentak wong tuwa. Lek diutus wong tuwa manut gelem ditimbali ndang mara. Aja gawe lara atine wong tuwa. Insyaallah lek kowe dadi bocah sing ngono iku cita-citamu tercapai. Lek iso nang wong tuwa ngiman. Aja wong tuwane susah. Aja dadi susah wong tuwa. Bendina wong tuamu susah mergo kowe dolen ra mule-mule. Nang ndi gak tau pamit. Akhire wong tuane goleki, wong tuamu goleki lah. Ngono kuwi sing ora bener, ya. Nang ndi wae pamit, masih toh iku tujuane apik kowe sinau bareng ambek kancamu. Lek kowe ora pamit, iki ya iso nglarakno wong tuwa. Jadi wong tuwa nandi bocah iki sampai yang ini ra mule-mule ora ngerti lek nggarapi ora mari tapi apa ya iku mau male dadi larane wong tuwa mergo kowe enggak pamit coba lek kowe pamit oh anakku durung boleh paling iki garapane durung mari nah iku ya mulane kowe lek nandi wae pamit sing apik karo wong tuwa banjur lek wis kowe manut patuh ambek wong tuwa aja lali perintahe Gusti Allah ya iki kabeh sakune mati awake dhewe besok bakal mati lek urip ning donya ya ku mau kowe patuh taat nang wong tuwa iku ya sak liyane suksese ing donya ya iku termasuk sakune mati dadi bocah sing bocah saleh salihah mergo manut tuhum marang wong tuwa lan manut marang Gusti Allah. Nglakoni perintahe Gusti Allah, ngedohi larangane Gusti Allah. Lek wis nang kanca ya sing apik, nang dulur ya sing apik. Aja duwe prasangka ala. Nang sapa wae lek kowe gak duwe prasangka ala, insyaallah kowe tadi ini bocah ya bocah sing api. Ya. Pesene Buhar nomor siji. Aja wani karo wong. Nah, iku. Ya, tenan. Nang wong tuwa ngomong sing api. Tata krama sing api. Ya, nyuwun apa-apa ya sing api. Nang kanca ya ngono. Ya. Aja dume awake kuat. Sering nantang ambik kancane aja. Lah iso nang kanca kabeh ae duweni watak saken mesakne. Insyaallah kowe sukses. Wis sak meneh wae saka Buhar kami akhiri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. It mati dhewe. Mati dhewe. Wis iki wis iki mah tak tekan wis mati ngene kita. Sing terakhir